kan sebuah pantun nggih Bapak Ibu. Nyuwun tulung diucap kalian cakep ngoten nggih. Jalan-jalan ke pasar kembang. Di pasar kembang membeli buah. Kami datang ke Jalan Serdang. Semoga pulang membawa berkah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi rasulillahi ajmain. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad, amma ba'd. Dumateng ngarsanipun para sepuh aji sepuh ingkang dados gudanging kaweruh, dados sumbering pituduh ingkang dahat kawula hormati. Salajengipun dumateng para kiai, ibu nyai, para ustad, para ustazah, imam musholah, imam masjid ingkang rinten dalu tansah sinanding kitab suci wahyuning ilahi ingkang satuhu dados panuntun kiblating manembah ingkang luhur ing budi. Dumateng para pangemban-pangembating praja satiyang nagari, Bapak Kades, Bapak Kepala Dusun sak perangkatipun, Bapak PPD sak anggotanipun, ugi ingkang kawula hormati. Langkung-langkung dumateng Bapak Untung Rahayu sak keluarga agengipun selaku ingkang hamengku gati ugi ingkang kawula hormati. Dumateng kadang tumaruna bala ameng tamu, bala laden lan sak panunggalipun ingkang sampun hamungkasi karya wiwit purya madya hingga sak paripurna ning gati sak mangke ingkang pantes sinudarsana. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, kepareng matur sakdelengipun kawula matur monggo kita sami-sami andherekaken muja-muji syukur alhamdulillah dumateng arsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring mapinten-pinten kenikmatan dumateng kita sedaya, terutama nikmat sehat, nikmat panjang umur saha nikmat kesempatan hingga kita lan panjenengan saged makempal manunggal wonten ing pahargyan ageng menika nganti mboten manggih alangan setunggal punapa. Salajengipun sholawat beriring salam Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Monggo kita sami-sami unjuk atur dumateng ngarsanipun junjungan kita pangungguling manusa mustikaning jagat inggih menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dumateng keluarga, para sahabat lan kita sedaya, mugi-mugi lumantar sholawat saha salam ingkang kita lan panjenengan sami haturaken di setiap saatnya dados wasilah anggen kita sedaya dipun akui seluku umatipun wiwit dunya dumugi benjang yaumil akhir wa insyaallah kita sedaya pikantuk syafaatipun amin Allahumma amin. Salajengipun Bapak Ibu para pilenggah kepareng matur dene kawula sowan wonten ing mriki ingkang sepindah matur sembah nuwun kawula aturaken sak rombonganipun minangka mewakili inggih menika keng sederek kawula sederek Suwardi sak keluarga agengipun saha sak rombonganipun saking unit 9 Jalan Nusa Indah ngaturaken matur sembah nuwun ingkang tanpa pembindan dumateng ngarsanipun Bapak Untung dalah sak keluarga agengipun ingkang sampun nyambut kawula nganti suka renoning penggalih nganti bungah boten enten kekiranganipun napa-napa. Salajengipun Bapak Ibu ingkang kawula hormati, dene ari kepengker putra kekalih kita sedaya sampun hangawontenaken ijab saha kabul inggih menika wanci Surya 19
bulan Juli 2026 alhamdulillah sampun samekta satata ngantos dados saniki. Salajengipun sewau kala wingi sampun dipun aturaken dening Kang Raka Lasiman minangka talang basa sulih cariranipun saking Bapak Untung Rahayu kapuri hang larepaken pinanganten kali. Alhamdulillah dinten samenika kawula sak rombongan hang aturaken pinanganten kali dumugi wonten ing menika panggenan. Nanging saderengipun kawula ngaturaken ingkang kathah kawula ngaturaken salam taklim dumateng Bapak Untung Rahayu sakaluwarganipun nggih menika assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salajengipun rehning kawula sedaya sak rombongan saking unit 9 hangaturaken Sri pinanganten kali dinten samenika ugi Sri pinanganten kali kawula aturaken dumateng ngarsanipun Bapak Untung Rahayu sak keluarga agengipun mugi-mugi saged dipun tampi ugi nganti suka renaning penggali. Salajengipun kawula sedaya khususipun keluarga sederek Suwardi sak brayat lan sak rombongan saking jalur Nusa Indah nyuwun dumateng panjenengan sedaya donga pangestunipun dene putra kita kekali ingkang badhe ngebyur lelumban wonten ing bebrayan ageng. Monggo dipun tongaken dadosa keluarga sakinah mawaddah warahmah lan benjang menawi dipun paringi momongan ingkang soleh lan soleha. Salajengipun Bapak Untung Rahayu sak keluarga agengipun saha sak rombonganipun kawula kumawantun sowan wonten ing dalemipun Bapak Untung boten bekta napa-napa namung bekta kewanen kalih rombongan ingkang sepindah inggih menika bekta Sri pinanganten kali ingkang kapihalipun inggih menika kawula boten bekta napa-napa nanging bekta buah tangan mawon minangka sanes syarat salaki rabi nggih Kang Lasiman menika mugi-mugi dumateng keluarganipun Bapak Untung Rahayu hamberkahi lan mugi-mugi dados amalipun kadang kula Suwardi sak keluarga agengipun. Bapak Ibu ingkang kawula hormati dumateng Bapak Untung Rahayu saha sak lingkunganipun mbok menawi Kang putra kekali Suwito utawi domisil wonten ing Jalan Serdang menika kawula aturaken Purbawasesa Gula Wentah kula aturaken dumateng Bapak Untung Rahayu sumangga dipun didik, dipun nasihati, dipun lurusaken lan kedah ngikuti napa ingkang dados peradatan utawi adat istiadat ingkang sampun lumampah wonten ing Jalan Serdang menika. Sak kosok wangsulipun mbok bilih menawi sak mangke putra kekali jumeneng wonten ing jalur Nusanda utawi Suwito utawi domisil inggih menika sampun dados tanggung jawab kawula anggenipun Gula Wentah dumateng putra kekali. Salajengipun Bapak Ibu para hadirin lan khususipun Bapak Untung Rahayu sak keluarga agengipun rehning kawula betor rombongan kathah saking mriki kala wingi menika saking kathahe ning kawula nyuwun ngapunten ingkang kathah dumateng Bapak Untung karena wonten ing jalur Nusa Indah inggih ugi wonten adicara pahargyan dados niki satu jalur dibagi loro, Pak. Mboten berarti RT gangsal utawi jalur gangsal itu tidak kompak mboten menika karena keluarga besar ning dibagi kalih, Pak.
Dados alhamdulillah sampun sameta satata sedaya sampun pilenggah sampun resepi dedaharan lan unjukan alhamdulillah sepindah malih mugi-mugi berkahi dumateng kawula lan dados amalipun Bapak Untung Rahayu sak keluarga agengipun. Mbok bilih menawi mekaten ingkang saged kawula aturaken kathah tumpang suhipun anggen kawula matur jer kawula kathah rombongan tentunipun kathah kesalahan kekeliruan kawula nyuwun agunging samudra sih pangaksama ingkang cekap dumateng Allah Subhanahu wa taala astagfirullahaladzim alaili kegawa banyu mili kabur dening barat angin singkeri garis seger warase rahayu widodo kalis lir ing sambikala wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.